jenenge ula tanpa kelebihan tapi juga ada kekurangan. Harus suarane sampean yo apik. Ora ketang hatiku iso nyawang hatimu ngene aku alhamdulillah kan aku ndak aneh. Tampar gorang ajar noko kini sering diparani. Niku mbendina mengke ditransferke teng niku. Mengke tahun ngarep lek nomor rekeningnya nggih, Mbak. Piye kan? Pripun? Jare isu awan sore. Isu awan sore yo kan. Oh langgam, siap. Dibawani mboten? Oh iya ana dibawani no. Bawani sike. Langgam apa sing nyemek-nyemek kaya Nyidra Asmara, Pak. oh Nyidra Asmara. Iya. Weh, saged niku. Saged, Pak. Weh, Insyaallah. insyaallah. Lah kok mengke enek sing WA aku ki kan. Sinten? Iki lho tak wacane ya. Kok ndak aku darani goroh. Mengke kula tak bawa Nyidra Asmara, Pak. Sinten? Nanang Tunanetra. Iso WA aku to matane raro kok iso WA iki lho. Nanang merem. Nanang merem. Wah lagi. Heeh, ya. Iso ya nang wenang. Ora sang ngendang. Kene lek iso njajal bawa nono kok nembang si Niken coba. Oh alah, sik gayam. Alah. Duh. Hop, stop. Wis gede dicupuk dhewe miki ayo. Gila-gilo ya denden sawah. Anu kan, gandeng nanang ngadeg wis kancan ana ngadeg sisan. Nah. Wis Mas ning kono bae. Sabar ya, dengkulku kopong. Cik enom kok dengkule kopong kaya wis tuwek ae. Nek bapak nu dengkule kopong wis biasa. Saking cah ra tau leren kok ya. Iki spesial lho awake dhewe lho, Gong. Nduk Niken iki ora dalange awake dhewe iki ora gelem tekan gara-gara. Ngono ya. Nggih, Pak, enjing, Pak. Juga ngenjing. Nglilir rek niku wau. Maksiut ngoten. Lah kowe iki turu karo ora ya padha-padha petenge lho. Nggih bentene namung setunggal lho, Pak. Apa? Angger meneng ae dilem ngoten. Oh iya. Wis, lakon arep nembang karo Niken Salindri nang. Wong nggih wong niku adi kula niku. Heeh. Lah nggih. Ya. Lho, penggemar wayang Nganjuk cik komplit. Nggih, sembah nuwun. Pak Tukul ya cik lenggah. Oh alah Mas. Lah nggih. Marta gawakne kaos kemuso lali ya. Oh alah Pak Tukul. Iya. Nggih. Saderenge ngaturaken sembah nuwun dumateng Bapak Haji Lukman ingkang sampun nimbali kanca-kanca dijolaras sak rombongan. Heeh. Mugi-mugi taun ngajeng malih, Pak nggih. Iya. Amin. Bintang tamu nggih niki Mbak Niken niki. Amin. Monggo ngene mboten niki udan deres ya. Aduh. Gayamu. Oh, ten. Nggih, pun. Ya. Mawon. Iki uga pamundhut saka Mbak apa jenenge kuwi Tia Murti sing. Nggih, Mbak Tia Murti sembah nuwun. Nggih. Ya, metik seri Hangling Darmo ngono kae. Nggih. Mrene karo sapa nang? Niku aku kula numpak sepeda motor. Dewe. Kalih rencang kula. Sing ning ngarep kowe apa kancamu? Kula no, Pak. Terus sing nang ngarep kowe jurusane ngendi? Langsung benjing innalillahi ngoten mawon. Cangkeme amin. Coro koclok. Oh alah, ya gak lakon apa. Metik seri angling Darmo. Nah, luar
Luar biasa loh Ken weekend. Iki kan catetane dudun aku kan. Ndak tek anu. Wong catetane ning ngarep kene TV-ne iso. Oh iya astagfirullah ya Allah Ken, masalah ya. Kayak ae lho. Ya Ken. Lagi iki ndase wong tuwek dicandak ru bocah. Alah untuk apa to, Pak? Lah gedene lek ngono ora ngerti iki lho. Lah iya. Aja nggae kacamata ireng ya ini iki. Malah peteng ya Ken. Ana cerita tingkae ula kale ingkang samya jumurayu jenenge ula tampar Ken, Alah, kowe lek nyawang nanang sing kaya ngono kuwi kowe wajib bersyukur lho Ken. nggih lho, Pak. Ayo. Sampeyan dikeki rupa ayu karo Gusti Allah. Nggih. Dikeki swara sing tanpa ana pedote. Aku kowe cilik nganti gedhe rong tau krungu kok Niken Salindri suarane gerok rong tau krungu. leres. Berarti telakmu iki telak istimewa. Disawang iso mripat ya iso nggih nyawang, ya ta? Heeh. Lho nanang delokon, dhek mripat duwe, ning ora iso nggih nyawang, mergo picek. Lho niku. PC audio nggih niki ya. PC audio apa? Nggih. Tapi bersyukur ya Mas Nanang ya. Oh harus. No. Sampean dikei kelebihan tapi juga ada kekurangan. Harus, Suarane sampean yo apik. Ora ketang hatiku iso nyawang hatimu ngene aku alhamdulillah kan aku ndak aneh-aneh. Lambe. Ndak neko-neko. Sampeyan iki senengane gombali wong wedok-wedok. Aku lek kon godhoe dewemen. Makane mbek Gusti Allah dipateni jegrek penglihatanmu. Aliran listrik dipateni. Aduh ganti. Wani gonja garwane sang moho wiku Nanong anengge sang nagaraja sesilih nyinaga kini iki pengumuman kagem penggemare Mbak Niken Apa? benjing tasik acara teng Wates. Oh, sama nak yo update to Mas. Lah, kok kowe kok ngerti jadwal Niken iki sing ngandani sapa? kula tingali teng Google Map. Apa hubungannya karo Google Map ki lho? Ora, aku ndelok ning postingan Ken. Aku nonton. Postingane sapa? Ya postingane arek-arek iku, aku kan nonton. Makasih Mas Enten Nanang. suwantene to nek niku lho sing ngrungokne. Oh iya. Tanjake wong ayu ya. Ya, digarap ya. Nek Nggih, ngono, siap. nek lagune iki lak karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Leres. Nggih, Uga sing ngempit-ngempit nduk Niken nalika jek cilik dhisik. leres. Nggih, diaransemen tegese iringane digarap. Nggih. Nganggo gamelan Bali. Nah, Siap. Monggo Ken. Ah. Nggih. Gen ditembangne karo nduk Niken yo nang. Nggih, siap. Sampeyan istirahat dulu ya. Istirahat dulu. Siap. Engko bagian duet engko kowe tak musune Retno Cungpe. Wah, niku demen kula siap. Retno Cungpe Siap. ket mangkat mau wis ngrasani engko bengi duet karo Nanang. Nggih, kula krasa teng ati kula krasa, Pak. Saestu, Pak, saestu. Saestu niku, Pak. Siap, Pak. Nggih. Lungguh sik ya, Lin. Nggih, siap. Nah, yuk coba Nyidra Asmara garap gamelan Pulau Dewata. Yuk, dados.
naka kini karawane sangarase Dangdut, Dok. jenenge naka kini karawane sangrese naka manis lingkuh lan laliane Dok kan? Salam. Iki mau aku entuk dawuh saka panitia
mergo nggon limbuhan mau urung wani ngedekne utawa ngaturi jumeneng Ibu guru nek ora kleru. Nggih. Mriko Ibu Waka Kesiswaan Ibu Indrawati SPD MAP jaturi tindak panggung gandeng mau Pak Kepala Sekolah sing dirumiyinke mbok menawa beliau tasih kepareng pungon lelenggan jaturi tindak panggung yo Nduk. Nggih Pak. Ibu Indrawati SPD mbok menawa tasih lenggah menggo jaturi tindak panggung. Ngono ya, Truk? Ya, mau masalah ya Pak Kepala Sekolah sike sing kon tindak panggung. Ya, monggo Ibu tasih lenggah napa mboten menawi tasih katuran tindak panggung sing lenggah ora? Sing wonten mboten? Nah. Tasih enten mboten napa? Mboten enten anune, Pak. Oh, pun. Berarti pun sare napa pun istirahat nggih. Enten. Enten mboten? Nggih, tetep. Ada. Oh, wonten monggo. Monggo Ibu. Nah. Nah. Ya. Ibu Indrawati SPD MAP. Nah, mau aku entuk dawuh saka panitia. Beliaunya mempunyai suara emas. Monggo Ibu tindak mriki Bu. Ya. Ya, karo men ora vakum dikethoprakne para kanca. Ya, turuk. Ibu Indrawati, nyuwun pangapunten nembe gara-gara kula aturi tindak amargi kula wau Pak Kepala Sekolah rumiyin nggih Bu. Nggih, nggih. Tasih anu nggih, dereng ngantuk nggih Bu. Dereng. Wah. Nggih. Berarti menikmati nggih niki wau menikmati pagelaran nggih Bu nggih. Nggih. Oh, ngoten. Nggih. Lho. Bu guru iki lho. Nggih, sedang enjing, Bu. Enjing. Nggih. Pripun Mbak Niken di SMK PGRI 1 Nganjuk? Alhamdulillah kula remen sangat, Bu. Oh, remen sangat. Nggih, mergi ditanggap nggih, Oh, makane nggih. remen. Mboten nggih, mboten. Mireng-mireng mau kok saged dicicil. Nggih, saged. Saged, nggih? Saged. Nggih, Nggih. pokok 1 hari niku saged dicicil. Mengke pembayarannya ampun lunas ngoten mboten, Bu. Oh, Saged ngoten. dicicil. Nggih, nggih. Pagi pinten, mengke siang tambahi pinten. Nggih, ngoten niki pinten. mengke SMK PGRI 1 Nganjuk kula ken nabung. Kula ken nyicil. Oh, nggih. Mengke niki dicicil tahun ngajeng. Langsung mengke. Heeh. Bibar niki mengke Nggih. dicicil malih. Oh, tahun ngoten. ngajeng. Oh, nggih gampang, Bu nggih. Ngoten. Leres. Dados wiwit dinten niki dipun cicil isuk awan sore, isuk 10.000, awan 10.000, bengi 10.000 niku mben dina. Mengke ditransferke teng niku. Nggih. Mengke tahun ngarep lek mboten Nomor tambah rekening ya. nggih, Mbak. Piye kan? Pripun? Jare isuk awan Angsal sore. mboten? Isi awan sore ya pas hari hai lho Pak maksudku. Pas sore ya terus mendino ngono kuwi lho. Kadung wau pun kalender pun kula bunderi ya Mbak Niken. Nggih. Tanggal pinten lho Bu, tanggal pinten? Nggih, Desember ngeten iki 2026 jeng ben. 2026 dicicil ke saiki. Nggih. Weh ya plekoto no Bu. Ilang no muspro. Iya. Pun gampang mengke Bu, gampang. Mriki dados setiap tanggal 24 nggih Bu. Lahirnya SMK PGRI 1 24. Nggih. Oke. Rencana tahun depan badhe nanggap nopo Bu?
Nggih karena sing saged dicicil ngoten. Pokoke PGRI niku saged dicicil pangga oke. Oh nggih aman-aman mayang kan Aman. saged dicicil boleh. Wong Dicicil ngoten. laras nggih saged mboten, Pak? Apa? Dicicil laras cicil saged mboten? Ya iso kepepete ya iso. Monggo Bu, badhe ngaturaken apa? Lagu napa Bu? Bu Indra. Nggih. Napa? Kula niku jene mboten mau kok suara emas lah kula mboten saged nyanyi yang bagus. Ingkang bakal menika partisipasi Bu. Partisipasi. Nggih, panjenengan Napa Mas? napa? Derek. Nggih. Tapi banyak jenengan nggih, kathah jenengan nggih sing nyanyi. Oh nggih napa nggih. Soalnya jenengan kula bayari ya. Nggih Pon, nggih manut. Nggih. Lah iya. Mangga wis lunas ya kok ya. Bu Indrawati niki mung melu partisipasi lan gayengke. Sing gandeng sing dibayar kowe ya sing kudu tele-tele ngantian. Ya. Heeh, ben ora ngentat-ngentut wae ya. Heeh. Lagune apa? Bu. Lamunan. Lamunan. Ayo Mas, Mas Agus. Kok Agus to coro. Wis Agus ae. Yo, lamunan. Mas Andi, wedokane kowe kok ya. Iya. Kurang duruk Pon dhuwur-dhuwur mboten saged mengke. Mboten niku nadane Mas Andi. Oh ngoten. Andi. Oh. Andi ora Agus. Sing diapali jeneng ngarepe ayo terus ya. Wong ngoten. Nggih. Ah, Nggih. Ahmad. Ahmad. Ahmad Saiful wonten guru mriki. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ya kok kula nggih enten kok sing jenenge Ahmad. Wong ngoten. Sing ngendang niku ngendang Jawa Timuran niku jenenge Ahmad Saitoni Rojim. Tenda samudra pasang. Mangga Bu. Kan tanpa wanganan Tresna gumring sliramu sayang. Ya. niku suara emas niku Bu. Mila. Nggih, Oh, saya suarane jenengan. Mangke kula nyinden kados jenengan SMK PGRI 1 Nganjuk pripun? Ampun, namun ditinggal. Ya, Langsung posisi, Bu. aja Pak ya. Mangga.